bongko-bongko janji kowe sing jedul saka kuburanmu aku ora bakal mati mergo kewajibane Anoman jaga supaya kowe ora tumindak murka Baliyo piye Baliyo gelem bali sangono Sembadra nyoh yen ndak tutuk-tutuk netan wurunga aku dhewe sing remuk bubuk dadi rempon ya dina iki dosamu mundur nanging mundurku ora kalah nanging nyungsun kekuatan janji wong Amarta ndeglek imane tipis panembahe aku teko rene nek yo bandaku yo dunyaku yo amal-amalku dhewe ndak sawang ingkang kepareng rawuh ana ing tawang gantungan kene iki kakangku tunggal sak peguron Narendra Traju Trisna Kakang Boma Narakasura ya Kakang Sitijo iya iya Yayi bener sing dadi kandhamu Dasamuka pun kakang ingkang prapta ana ing papan dunungmu kene lan banget bombong rasane ngati kowe ngatasi sliramu kuwi kondang ratu sing kejem tur dina iki wis abadan sukma parandene kowe isih ngajeni kelawan aku Kakang Bomo piye di nadyan sak elek-eleke Dasamuka aku tetep eling karo sejarah ngerti karo lakon kang wis kawuri kowe tak anggap kakangku merga nalika mbiyen aku diwisik Aji Pancasanya dening Resi Subali kowe nylempit ana talingane Resi Subali dadi Kakang Boma luwih dhisik nampa wewarah Aji Pancasanya kejaba saka kuwi aku dhewe gumun setahun jembleng sak rendeng ing atase kowe kuwi anake mungsuh bebuyutanku ya kuwi Bathara Wisnu yen Wisnune karo aku ki cetha lamun to musuh aku duwe rasa mangigit-igit aku duwe rasa serik lawan Wisnu yen karo anake karo kowe kok malah pan adimu Dasamuka banjur ana wigatan adimu Dasamuka banjur ana wigati apa kowe teka ning papan dunungku ing tawang gantungan kene Yayi anggonku sumengka ngambah ana ing alam antara jumujuk aneng tawang gantungan kene mung bakal ngabarake kepiye rasamu mapan ana ing kene Dasamuka wah Kang ora kaya lelakonku dina iki ana kene iki anane mung panandang kahanane sarwa ora cetha yen papan iki diarani swarga ning nyatane kok dudu nang yen diarani neraka ning kok rekasane malah bangeti yen pancen Kakang Boma Trisna karo Dasamuka kowe duwe rasa asih lawan Dasamuka aku tulungono Kakang aku tulungono banjur caraku nulungi karo kowe iki nganggo cara sing kepiye Siadi wis abadan sukma muka bisa bali urip meneh merga ragamu wis lebur nyawiji karo bumi Kakang Sitijo piye Yayi wiwit kuncung nganti gelung wiwit aku urip nganti saiki wis mati sing ndak gayuh ora owah ora gingsir ora salin ya kuwi anggenku kepengin lan ku macelu mondong mustikane jantungku titis sing ya kuwi Sang Widawati kowe mbiyen mestine ngerti karo lakonku ngalengka dadi mawut ngalengka dadi mawut bandaku entek resik senopati prajurit ngalengka padha mudhar mergo anggenku nggendhengi edan kepayang kelawan Widawati mulih Kakang Sitijo
bisa ngrabekake aku kelawan Titi sing Widowati. Kowe tak anggap dulurku lanang tenan, Kakang. Adikku Dasamuka. Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani ya, Di. Wis cetha pratela lamun ta ripalungguhan iki Widowati kuwi manitis marang garwane Paman Arjuna ya kuwi Bibi Wara Sembadra. Nuwun sewu. Ing atase kahananmu sakjroning panandhang kaya mengkene kok malah ngarah sing ora-ora. Ndak jaluk kanthi banget kowe kudu ndandani pakarti. Aja nganti malah ngumbar marang kamurkan ketitik kowe bakal ngrusak pagrayu mbubrahke wong omah-omah. Batari Widowati wis manitis marang Bibi Wara Sembadra kuwi garwane Paman Arjuna. Mbok golek liyane. Sing gumono musik jroning batinku ora ana liya kejaba mung Titi sing Widowati. Yen pancen Widowati ripalungguhan iki nitis marang Wara Sembadra, tetep bakal tak goleki, tetep bakal tak gandrungi, tetep bakal tak tresnani. Elinga, Widowati manitis marang Sembadra. Sembadra wis dadi garwane Paman Arjuna. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ora bakal mendho. Sembadra wis duwe bojo. Gagah-gagahe wong lanang lamun to bisa ngrebut bojone wong. Nadyan to ripalungguhan iki Sembadra wis diwengku karo Janaka, waton Janaka kelimpe mesti tak gendong tak pondhong sing jenenge Sembadra. Dasamuka ya. Yektine tembungku anggenku ngelekake kelawan kowe mau mung njajaki sepira kencenge gegayuhan anggenmu bakal ngarah marang Titi sing Widowati ya. Yen pancen kowe isih gembleng tekadmu bakal ngarah kelawan Titis Widowati ripalungguhan iki mbok menawa mujudake trontong pepadang tumrape Siadi. Tegese apa tek kaya ngono? Yayi Purwanana. Wis sawetara suwe Paman Arjuna jengkar saka kasatriyan Madukara ninggalake kelawan keluarga. Tegese Bibi Sembadra ora ana sing ngayomi. Iki wektu ingkang prayoga kanggo bradat Bibi Sembadra men dadi bojomu. Apa pancen bener ngono sing dok kandhake, Kakang? Iya. Aku nekseni. Wis pirang-pirang sasi, pirang-pirang candra Paman Arjuna kuwi jengkar gawe bingunging keluarga. Yo. Yen pancen kaya mengkono rasane atiku marem, kaya lumaku anci pangklong kepapak obor sewu. Matur nuwun, Kakang. Matur nuwun kowe wis paring colok pepadang tumrape petenging rasaku. Kowe dulurku tenan, kowe kakangku tenan, aku njaluk pamit tak budal ning Madukara nyolong Sembadra. Kusik Yayi, kusik. Aku duwe panjaluk kelawan Siadi. Sadurunge Dasamuka nyolong Bibi Sembadra tak jaluk kerusakan kerukunane keluarga Pandhawa gawenen kesruh para satriya Ngamarta. Kok ngono dasare piye? Yayi. Jawata bakal nurunake kanugrahan wahyune katentreman. Buma bakal nggayuh marang nugraha kuwi mau. Mongko wis marambah makaping-kaping saben-saben dewa ngudhunake wahyu mesti sing nampa Pandhawa utawa anak-anake. Yen keluarga Pandhawa kok gawe kesruh tan wurunga ora bakal mikir lan gayuh apa meneh ingkang sinebut kanugrahan mau. Ngono, Kakang. Iya. Ya. Aku bakal ngendhake apa kang dadi panjalukmu. Wis ya, Kang. Aku njaluk pamit budal ning Madukara. Iya, muga-muga kasembadan apa kang dadi sediamu Dasamuka. Sewagi selikur dina ndak wasmadake ingkang sowan ana ing kahyangan dandang manguri anakku lanang Narendra ing tunggul Malaya Dewasrani.
Nulinggih Kanjeng Ibu Bathari Durga kula ingkang sowan sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Ibu. Ya wong bagus, wong cakrak wis ndak tampa. Katon semengko pangawak Bajra Sigra kang mawa kita semene nggembel wigati ana parigawe apa ngger Dewasrani. Nulinggih kaliyan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami yektosipun malih-malih menapa. Tebih lampah kula saking negari Tunggul Malaya jumujuk wonten ing Dandang Mangore karana kula kepingin nuruti dhumateng krekat sarta niat greget musi ing manah kula. Nadyanto ingkang putra Dewasrani sampun dados ratu Mblegedhu. Nyakrawati mbau denda kemul kawibawan keceh bondo gateng mutiara. Nanging gesang kula taksih gotang, gesang kula taksih ganjil karana wiwit kuncung ngantos gelung boten nate pikantuk nur buating Gusti kanugrahaning pangeran mongko kula menika atmajaning ratuning para ratu ingkang ngratoni jagat raya nenggih Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Kanjeng Ibu, kabar sampun sumebar warta sampun rata bilih mboten dangu malih Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu katentreman. Sepisan ji menika kula nyuwun dumateng paduka Kanjeng Ibu supados matur dumateng Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Supados ingkang putra kula pun Dewasrani mboten namung sepisan menika wonten sejarah anggen kula nampi nugrahaning Gusti. Gandeng kula menika atmajanipun tetungguling para Jawata tartamtu Sang Hyang Giripati saged minangkani menapa ngedados pamutah kula karana banger bacin abang ijo butek bening tumrape jagat saisinipun menika ingkang murba wasesa mboten wonten sanes kejawi namung Rama Pukulun jagat pratingkah. Dewasrani wonten dawuh Ruhanana ya nggir sing gedhe pangapuramu. Ripalungguhan iki karo mbiyen iki kahanane beda. Yen mbiyen apa wae ingkang diputusake apa wae sing ditindakake dening ramamu Sang Hyang Girinata ora ana menungsa sing wani ngarubiru, ora ana menungsa sing wani cumantaka. Nek ripalungguhan iki kahanane lagi gawat tegese tindak tanduk solas logo kabeh pakartine para dewa ing lenggah ning dampar kadewan ripalungguhan iki wis dititeni ditropong dening kabeh para kawula berdasare para kawula saiki wis pinter-pinter yen nganti ramamu bakal ngenggokake kawicaksanan sing bener tan murunga bakal dumadi unjuk rasa ingkang dumadi saka para kawula ing bakal ngudhunake palenggane ya kuwi wong tuamu ing lenggah ning Kahyangan Suralaya. Lajeng sakmangke supados kula saged anggayuh kanugrahan wahyu menapa ingkang kedah kula tindakaken Ibu. Ripalungguhan iki ana cara liya. Kabar ingkang ndak tampa wahyu katentreman bakal tumurun ana ing wana Palasara. Tukunen kanthi srana tapa brata sesirih prihatin. Mengko pun Ibu ingkang bakal njampangi utawa ngayomi sak lakumu yen ana satriya munggahe ratu ingkang bakal nampa kanugrahan mengko ibumu sing bakal nggurogodo marang pawongan kuwi mau nggir. Iwang suksma dilinuwih muga paring pepayung mring kayuwananing sun satemah mbabar pepadang ing jagat sawigung. Kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura ingkang ketemben rawuh. Kalilan ingkang Rayindrawati ngaturaken pasegan panakrami pambagi sarta sungkem pangabekti kunduk dumateng paduka Koko Prabu ing Mandura. Jagat Dewa Bathara jagat mangestungkara. Iya Yayi kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati. Banget panarimaku dene semono sikadarman sarta pakurmatan ingkang nduk paringake marang pun Kakang dasare anggonku seba wilujeng niskala niring sambe kala raliwat. Salam taklimku wae kunjuk ana ngarsamu Yayi Prabu Danardana.
kawula ninggih Koko Prabu Gorawal nanggen kula mundhit tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten jangga kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Wardaya mewah-mewah daging kayuwanan paring pangestu saking paduka Jeng Koko Prabu Mandura mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi merdikaning penggalih Koko Prabu. Matur nuwun Yayi, matur nuwun. Pangrasa ora kurang prayoga anggonku Maraseba. Koko Prabu. Bingahing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Dene palungguhan samangke paduka Koko Prabu kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten negari Ndarawati. Mboten langkung kula ngaturaken panuwun. Dene ingkang angka kalih muka menawi paduka rawuh wonten ing Dwaraka tanpa wonten bab ingkang badhe kadhawuhaken pramila saking menika bebasan anyidam rujaing cempaluk cumengklu ngendaya-daya kepengin werih jati ning gati yen tetila keni winedari ngakathah kalilan ingkang rayi ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda tama paduka Koko Prabu Mandura. Yayi wonten dawuh sepisan anggonku sowan ana ing Praja Ndarawati mung ngendhake apa kang dadi dawuhe utusaning Gusti ingkang pungkasan ingkang surasane. Sapa menungsa sing gelem nyambung marang talining paseduluran, talining kekadangan mongko kinantenan utawa linambaran rasa katresnan. Ing kono bakal dijembarake rejekine, dipanjangake yuswane. Mula ya kanthi paugeran dawuh utusaning Gusti kuwi mau banjur pun Kakang Ripalungguhan iki nglonggarake wektu seba ana ing Praja Dwaraka. Lah dene wigati ingkang angka 2 wis cetha pratela lamun to Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwargi kuwi kagungan putra sing cacahe ana 3 sepisan Baladewa Yakakrasana angka 2 Yayi Prabu Sri Bathara Kresna utawa Narayana dene ingkang angka 3 ya kuwi Sembadra utawa Si Bratajaya. Yen kahananipun Kakang lan Siadi babar pisan ora ndak gagas merga kabeh wis tumata kanthi becik, kabeh wis tumata kanthi apik. Dasaripun Kakang wis dadi ratu. Nadyanto kudu nglintir palenggane Kanjeng Rama nampa warisane wong tuwa wujute negara Mandura elek-elek Baladewa ya wis dadi ratu. Uripku wis ora kurang sawiji apa. Nggih. Banjur ingkang angka 2 Yayi Prabu Ndarawati semono uga. Jumeneng nata mongko opor bebek cukup awake dhewek, ora gantungake, ora njagakake warisan tinggalane wong tuwa ketitik. Anggenmu mbiyen munah satrumurka ya kuwi Prabu Menara Singa utawa Prabu Yudakala Kresna satemah Siadi diwisuda dening para dewa kajumenengake nata kaangkat derajat kamulyanmu mongko dadi ratu ana ing negara Ndarawati tur wis kondhang lamun to Yayi Kresna kuwi pangejawantahe Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan mongko dadi socaning rat oboring jagat. Baladewa Kresna wis ora kurang sawiji apa ning Ripalungguhan iki sing tak pikir rina wengi ora ana liya kejaba Si Bratajaya utawa Sembadra. Ya nadyan Sembadra ki dipalakrama kelawan lananging jagat lan curing Madyapada. Wong lanang ngelem marang kadigdayane, wong wadon ngelem marang kebagusane. Jarene sing do ngandel baguse lahir tekan batin, ya kuwi satriya Madukara panengah Pandhawa Si Arjuna. Ning mestine Yayi Kresna lak ya ngerti. Aku Ramaido Janaka kae wong ganteng, kae wong kondang, kae wong sekti. Ning Yayi Kresna lak ya ora bakal pangling lamun to Janaka ki senengane rabi. Mongko adikku Bratajaya kuwi dadi bojone Janaka. Wis yen diitung paribasan bojone panengah Pandhawa ki nganti Ripalungguhan iki wis pira lak kowe malah ora hafal. Ning endi nggon ndi papan desa ngendi wae mesti ana bojone Janaka, ana anake Janaka. Lah kanthi wewaton kuwi ayo kowe tak giring.
ya kowe tak giring tak kanthi ngrasakake upamane Yayi Kresna dadi Sembadra ngono kira-kira atimu piye jujur wae Koko Prabu piye manut wewarang Weda Suci tiyang wayuh nuwun sewu tiyang wayuh utawi piyayi kakung ingkang palakrama kliwat saking setunggal menika mboten dosa lho yen ngono kowe mbelani karo Janaka mboten kok mbelani kalian Janaka nanging wewarang Weda Suci kados mekaten lah kowe lak ora iso ngrasake to kaya apa remuhe batine kaya apa sedhiye ngrasane ya kuwi si Bratajaya sing ditinggal rabi terus karo Janaka magepokan kelawan piyayi kakung sing rabi kliwat saka siji yen kanggone Setyaki upamane Setyaki dadi Bratajaya dadi Sembadra kira-kira rasamu piye biasa lho Tyaki wonten dawuh. Kowe tek ngucap ngono ki nganggo dasar apa? Nuwun sewu kula nggih gadah wewaton. Jumbo kalian ngendikanipun Koko Prabu Ndarawati bilih tiyang wayuh menika mboten dosa ning syaratipun kedadil. Lah bab adil menika pancen rekaos sanget. Bojo siji wae dereng kantenan menawi adil apa meneh bojo kliwat saka siji. Mila yen kanggene Setyaki bojo menika setunggal kemawon perkara bojoan pirang-pirang mboten napa-napa. Kowe engko yen clometan tembungmu kaya ngono tak kekrek lho kowe. Nggih riyin. Menika minangka pambukane ngatur. Ning monggo sak mangke kula aturi, kula dherekaken mirsani utawi ngemut-emut dumateng sejarah. Gusti ingkang nyipta jagat rumiyin menika lak nitahaken jama menungsa sepisanan menika nenggih Sang Adam kalian Sang Hawa. Ya banjur lah mongko manut sejarah putranipun Nabi Adam kalian Sang Hawa menika lak gunggungipun mboten kirang saking 8 dosa sekawan. Mongko putra yang cacahipun semonten menika lairipun dampit jaler setri jumlah utawi gunggungipun putranipun Sang Adam menika sami ing antawisipun ingkang kakung kalian ingkang pawestri menika gunggungipun sami. Lah gandeng nalika semanten menika kathah peperangan duka perkawis siar agami menapa dene perkawis rebatan panguwasa satemah dumados peperangan mongko tiang perang menika ingkang maju limrahipun lak piyayi kakung. Yo banjur tiang perang menika menawi mboten sakit lah mesti pejah. Yo lah wontenipun peperangan ingkang kados mekaten menika satemah kathah piyayi kakung ingkang pejah menawi ngantos dinten samangke dipun etang jumlahipun piyayi kakung kalian piyayi putri menika langkung kathah piyayi putri. Yen ngantos piyayi kakung kok namung rabi kalian putri ingkang setunggal niki mangke sing wedok turah. Yen ngantos turah mangke langge mesake ngalor ngidul paribasan kaya wastra lungset ing sampiran. Mencep terus menika mangke. Lah kanthi waton menika nuwun sewu kula mboten belani dumateng Kakang Arjuna mboten belani dumateng Kakang Mbok Sembadra ning ingkang ngraosaken sedaya kala wau mboten wonten sanes kejawi namung piyayi kalih kula lan paduka menika lak namung mirsani namung ningali ukurane sing nonton karo sing nglakoni niku yen kanggone Setyaki beda. Mila sampun ngantos gampil mutusaken menapa kemawon perkawisipun tiyang sanes. Nuwun sewu Koko Prabu Mandura. Nadyanto nuwun sewu anggenipun matur ingkang rayi Setyaki menika kala mangsa nglicik. Nanging menawi dipun suraos wonten saperangan ingkang leres.
raosipun Koko Prabu Baladewa kalian raosipun ingkang rayi Sembadra menika mboten sami. Mboten sami. Ukuranipun Koko Prabu Mandura kalian ingkang rayi Sembadra menika mboten sami, saged ugi nuwun sewu. Saged ugi menggaing Koko Prabu Mandura kawontenanipun Yayi Sembadra menika mrehatosaken kesiksa batosipun ning dereng kantenan menawi manahipun Bratajaya menika kados mekaten. Menawi ngantos nuwun sewu mangke kula lan paduka menika melu serik, melu gething, melu prihatin ningali kawontenanipun Bratajaya satemah nuwuhaken raos ingkang boten remen kalian Janaka, mongko Sembadra ingkang nglampahi menika ikhlas lahir batin marem raosipun anggenipun leladi kalian Arjuna. Niki mangke kula kalian paduka ingkang malah kewirangan. Pramila saking menika wonten paribasan. Bosik Kresna. Apa kira-kira kowe ora kulak pawarta adol pangrungu Udakara wis 3 sasi iki Janaka minggat neh kowe ora krungu kowe? Kawula nuwun sewu. Amit pasang Kalimantabi tinebene ing tulak manu demawahing tawang tuwak Kanjeng Rama Dewaji. Kula ingkang putra ing Traju Trisna pun Sitijo ingkang sowan mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji aji kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Dewaji. Putraku wong gagah, putraku wong jentara, Bumo iya. Banget panarimaning sun semono anggen ngaji aji marang wong tuwa ora liwat pangestuku wae tampanana Sitijo. Kawula inggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Muka lamun torang gimbul wigati jeneng sira sowan ana ngabyantaranipun Rama. Mara gagi babarna ingkang kanthi prasaja Bumo. Nggih. Nuwun pangapunten Kanjeng Rama. Menawi sowan kula ngganggu damel kamardikanipun paduka saha Wa Prabu Mandura ing nedeng pirembakan wonten setinggil Binatarata negari Dwaraka. Namung nuwun sewu menika wonten bab wigati ing badhe kula aturaken. Sampun cetha ngeglo tanpa warana jagat nekseni umat ngakeni bilih Boma menika putra saking Socaningrat Oboring jagat nenggih paduka Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Ning imanipun ing atasipun kula menika putranipun titisanipun Sang Hyang Wisnu ning wit kuncung ngantos gelung kok mboten nate ketrima ingkang dados gesang kula. Gayuh tuna menawi gadah greget musik tartamtu gibadhe kewirangan menika sampun marang Mbah makaping-kaping. Kula nggayuh Wahyu Tuping Waja kalah kalian Gatotkaca, nggayuh Wahyu Senopati kalah kalian Lare Pringgondani menika sampun marang Mbah makaping-kaping. Nuwun sewu. Sasampunipun kula mawas diri, sakmangke kula nyuwun pangestu saking paduka. Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan nur buating Gusti nenggih wayu katentreman. Kula kepengin gandeng dumateng para kawula dasih kukuban Traju Trisna supados angraosaken gesang ingkang rahayu lan tentrem. Pramila kula nyuwun tambahing berkah pangestu saking paduka Kanjeng Dewaji mugi amayungi dumateng sedya kula anggen kula badhe anggayuh kanugrahan kala wau. Syukur menawi Kanjeng Rama kepareng nuwun sewu. Kados ingkang nate paduka tindakaken jaman badhe mandhapipun Wahyu Tuping Waja paduka kersa tindak dhateng Kahyangan Suralaya ngrebut wontenipun wahyu kala wau satemah paduka paringaken dumateng kula nadyan estunipun ingkang nampi kanugrahan Tuping Waja mboten wonten sanes kejawi namung Lare Pringgondani Gatotkaca ning dipun ambali sepisan malih paduka Kanjeng Rama mukal menawi mboten saged nyembadani panyuwun kula. Sampun malih kok wujudipun para satriya ing jagat raya minggahing kahyangan menawi paduka muga menawi paduka ngersakaken nuwun sewu donya kaliyan Suralaya menika saged paduka gulung. Pramila saking menika sepisan ji menika kula nyuwun senjata pitulungan dumateng paduka Dewaji kula aturi
ngabulaken panyuwun kula anggen kula gadhah panggayuh wahyu katentreman supados kangge srana tentreme tiyang sak negari Trajutresna. Sinten malih ingin kula sambat sebuti kejawi namung paduka Kanjeng Dewaji. Bumo wonten dawuh. Jeneng sira wis pirsa apa durung? Wahyu ki apa? Wahyu menika kanugrahan. Iya, kabeh wis ngerti yen kanugrahan. Supaya menungso entuk wahyu ki kepiye? Wahyu kuwi kudu tinuku sarana laku kanthi cara prihatin, ngeningake cipta, ngleremake pancandriya, ngurang-urangi cegah dahar kelawan guling, paribasan nyiksa raga, memulya jiwa. Saiki aku tak genti takon karo Buma, yen Buma kepengin entuk wahyu, apa Buma tau poso? Apa Buma nate sesirih? Apa Buma nate nyedak karo pangeran? Mongko sing jenenge wahyu nadyanto menungso yen perlu Ratu Ndarawati bakal nggayuhake wahyu katentreman marang Buma, ning jeneng sira kudu ngerti sing wenang milih kuwi wahyune dudu menungsane. Ngerti kowe? Wonten paribasan anak polah bapa kepradah, tegesipun menawi anak menika gadah panggayuh panyuwunan mongko hanjok dumateng kautaman paduka jinejer dados tiyang sepuh kedahipun nuruti ngedados pamutah kula. Pancen bener tembung anak polah bapa kepradah ning kudu nonton polahe anak ki kepiye. Ora ana critane wong sing ranate prihatin, sing rina wengi kemul kamukten, rina wengi mung ngrasakake mukti wibawa kok banjur weruh-weruh entuk wahyu ki ora ana critane. Malah ripalungguhan iki yen pancen Buma kepengin entuk wahyu, mlebu ana wana palasara. Yen kowe kepengin gayuh kanugrahan, tukunen nganggo srana prihatin. Perkara kang sembadan utawa ora kuwi pasrahno marang adiling kodrat, merga kelakon lan orane Buma ngregem wahyu kuwi gumantung piye anggenmu nuku karo laku ki mau. Wah, dadah. Kyai Kresna inggih. Jane tembungmu alus. Tembungmu alus sing nduk dawuhake marang Buma yen ndak rasak-rasake kuwi janjane sengkring ki mau. Kowe mecut karo rasane Buma. Perkawis Buma anggenipun kraosaken lan nanggapi dumateng atur kula monggo, nanging kasunyatanipun kados mekaten. Nanging nuwun sewu. Iki Buma nadyanto tanpa nyuwun pangestu mestine bakal mlebu ning wana Palasara. Inggih. Aku wani nemtokake, wani mesthekake gandeng Buma ki anake Ratu Gung Binetara, sucaning rat oboring jagat. Iki mengko Buma mesti bakal pikantuk wahyu katentreman. Rak ngono to Kresna? Dereng kantenan. Lho, iki anakmu. Nuwun sewu. Nuwun sewu Kang Prabu. Sejatosipun Buma menika sanes anak kula. Lho, njur anake sapa? Menika putranipun Pukulun Bathara Wisnu kalian Bathari Pertiwi. Dados cara tembungipun piye Setyaki? Menawi secara biologis menika sanes putranipun Koko Prabu Ndarawati. Ning estunipun putranipun Bathara Wisnu. Lah iya, Wisnu karo Kresna ki lak padha. Nggih sami. Ning cetanipun Buma menika sanes anak kula. Umuripun Buma kalian Kresna menika langkung kathah Buma, langkung sepuh Buma. Nalika jaman Ramayana Buma menika sampun wonten. Barane Dasamuka yen ngono. Nggih. Elahane. Niku saestu. Ning sejatosipun kula mboten bedak-bedakaken dumateng putra Andanu menawi menapa dene anak kula pribadi. Tegesipun Buma, Samba kalian Setyaka menika mboten kula benten-bentenaken. Nanging gumantung kapribadenipun piyambak-piyambak. Lah engko yen nganti Buma ora entuk wahyu, apa kira-kira Kresna ora isin? Mboten niku. Kok bisa malah menika kangge srana
kangge srana paminipun kok Buma mboten pikantuk wahyu menika mangke tartamtu kedahipun Buma purun mawas diri dandani pakarti gelem ngurang-urangi gelem prihatin gelem sesirih supados menawi mangke wonten kanugrahan ingkang tumurun malih Buma menika sampun siaga lair batosipun. Kira-kira iki engko yen pancen ana wahyu tumurun iki sing nampa wahyune sapa menawi mboten lepat ingkang nampi wahyunipun Janaka. Tak saiki ngene kersa ora kersa gelem ora gelem ora perlu dirembuk sing ngalor ngidul nganti kedawa-dawa ning dibuktekke tenan ning Madukara piye kira-kira kahanan si Bratajaya. Aku bakal gandeng tanganmu tengen ayo ndak kanthi mring Madukara ngabarake karo adimu si Bratajaya dina iki kudu bareng karo pun Kakang. Inggih yen tetelo kados mekaten mboten langkung sendika ngestakaken dawuh langkung rumiyin Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing kedaton perlune pesta raja Kembul Bujana kalian ingkang rayi suka-suka Bujana tinemu mburi pendak dina winangsulan sing baku aku kepengin ninggal jangkahake suku marang Madukara mangan ora enak ngombe ora seger sadurunge ketemu kelawan Sembadra. Iya yen tetelo kados mekaten langkung rumiyin kula nyuwun pamit badhe manjing kedaton pamitan kalian ingkang rayi. Oh monggo Purbawasesa ndak aturake aku sisan gawe tak metu ning alun-alun ngrantu ning jaba aku tetep bakal gandeng kowe marang Madukara. Aku tak nyuwun pamit dhisik. Sungkem kula ing ngiring Jengkar Batuka genti tapak kula mangke hanungka. Ya Kresna ya. Sliramu ndak kudang ndak gadang-gadang tak sebul nganggo donga dadya satriya ingkang prawira lan uga linambaran sucining bebuden elinga kula dadi pejabat sing bener kuwi aja njaluk kinurmat dening kawula nanging kosok baline sing pinter ngurmati karo wong cilik. Kowe wong dadi panguwasa utawa pangarsa aja njaluk diladeni nanging sing wasis ngladeni marang kabeh kawulamu merga dadi sentana praja kuwi dudu bebungah nanging amanah sing tegese sliramu kudu wani tanggung jawab sak wutuhe tumrap kabeh nasibe bangsamu tumindak lan pakartimu kabeh kuwi dipersani dening Gusti ingkang nyipta jagat sing besuke bakal ndok unduh sakwuse sliramu seba ana ngarsane pangeran. Saya-saya dina iki negaramu Ngamarta lagi kesruh lan giduh nadyan Ngamarta mbiyen kondang tentrem nanging saiki dadi tintrem mbiyen negaramu kondang nanging saiki kebak panandang biyen kawulamu padha mulya nanging saiki uripe padha rekoso ndak pundhut tangis lan panjerite wong cilik tambaken kanthi jiwa luhur lan dharma satriya ingkang tulus lan suci angka wijaya. Duh Kanjeng Ibu jimat sesembahan kula ing Madyapada pating ndelahan kula ngaturaken panuwun dene sowan kula Paduka Sugata kanthi piwulang ingkang becik sedaya dawuh Paduka badhe kula gegem kinarya pepagem anggen kula badhe netepi dumateng darmaning satriya Ibu. Inggih namung imanipun Kanjeng Ibu saklebetipun negari Ngamarta menika ketaman ruhara ketaman prihatin kenging menapa Kanjeng Rama Arjuna sampun pinten-pinten candra mboten kempal kalian keluarga nilaraken bumi Ngamarta. Kula pitados menawi Kanjeng Rama Arjuna lenggah pinarak wonten Madukara tartamtu para kawula wontenipun namung mesem lan guyu Kanjeng Ibu. Anakku nggih Rangka Wijaya. Aja banget-banget anggenmu njagakake kelawan ramamu. Panjenengan iki pancen seneng lelana brata. Kula malah ripalungguhan iki
mujudake wektu ingkang prayoga tumrape Abimanyu anggenmu bakal labuh negara nyambung apa kang dadi darmane wong tuamu anggene nentremake kahanane jagat lan mulyakake kabeh para kawula dasih lan wis marambah makaping-kaping angka wijaya nadyan bola-bali ramamu ki jengkar saka sasana nanging baline mesti nggendong 1000 nugraha kanggo srana kamulyane para kawulana bekti kula kunjuk pangeran Kanjeng Rama sungkem kula kunjuk mugi-mugi Kanjeng Rama tansah pinardawa ing kamulyan nembe kemawon keluarga ngrembak dumateng kawontenan paduka Kanjeng Rama sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama. Iya Sri Kandi kelawan Abimanyu banget panarimaku yekti andadekake bombonge rasa anggenmu tansah bebundhet lan guayamu ingkang katon sumringah padhang mratandani lamun to anggonku kundur iki andadekake bagya mulyanira. Ya mung mengkini ripalungguhan iki ana bab wigati ingkang bakal ndak babar kelawan ibumu Wara Sembadra mula kang mangkon Abimanyu kelawan kowe kenes kowe nyingkira sawetara aku tak catur netra kelawan Wara Sembadra. Ana dawuh mapa pangeran yo dene slagammu kok aneh-aneh anakmu ndok tundung Sri Kandi ndok singkirake tur ing atase ana pendhapa kasatriyan kuwi ngungkrum karo aku isin pangeran Nimas Pandhawa ngayu sing kaya godhong tunjung netrane manut ndak empanaja nadyan to ning donya akeh manudya ingkang sulistya ing warna nanging ya mung Sembadra ingkang pinter njiret katresnan jati ingkang tumanem aning tumtuming jejantung. Aku kapan kelawan kowe wong ayu aku kangen karo kowe wis suwe udakara telung candra ora pinanggih mara gage manuta ndak gendong ndak bopok manjing ana tilam sari lelumban marang waring katresnan Sembadra turut ana brangtaning atiku Sembadra. Sembah pangabekti kula kunjuk wonten pepada paduka Bapa Druna. Wele-wetes welu gimbal manyar-manyar ya ngger danan jaya wis ndak tampa ora liwat pangestu kumara gage tampan ana wong bagus. Nuninggih Gurawalan anggen kula mundi. Paduka rawuh wonten ing Madukara boten paring cecala nanging andadosaken bingahing manah kula. Kalilan kula cumadung dawuh wonten menapa Bapa? Ngene ya ngger kejaba pun bapak ki tilik kayuanan tata titi tentrem ingkang kagelar ning Madukara angka 2. Nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe tetep anakku, tetep Pandhawa ki muridku kabeh. Sing jenenge guru karo murid ki ora bakal bisa pisah katresnane, ora bakal pisah ingkang dadi rasa asihe. Saya-saya jinejer dadi guru utawa dwija. Nadyan kuncung nganti gelung paribasane aku tetep tresna kelawan murid-muridku kabeh mligine jeneng Sira Dananjaya. Inggih ngaturaken panuwun Bapa. Nah iki ngene wis sawetara suwe kabar sing ndak tampa jarene negara Ngamarta ketaman pagebluk mayangkara larang sandang lan pangan lelara ingkang nimbrung marang para kawula jalar tumular satemang glandang nyawane wong akeh. Bener kaya mangkono pawartos sing ndak tampa. Muninggih kasinggihan Bapa Durna. Nah, ripalungguhan iki kowe ora perlu nglerokke sapa-sapa, ora perlu nyalahke sapa-sapa, ora perlu ngluputke sapa-sapa. Ning wong Ngamarta kabeh kudu gelem mawas diri. Lah, carane mawas diri kepiye? Kudu weruh karo Panembah Jati sing kenceng, sing gembleng. Pangidepe cipta anggenmu pasrah sumarah sumendhe marang purbane Hyang Agung. Paten menungsa gelem nyedak karo pangeran kanthi tata cara ibadah sing bener tan wurunga prahara iki bakal sumingkir. Kowe tak jarwani
Apa ta sebabe negara Ngamarta kok kisruh ora ana rampunge? Merga nuwun sewu para Pandhawa, mligine sira Arjuna kuwi anggene manembah isih mangkrutinga. Durung jejeg, durung kenceng. Merga apa? Ing atase Gusti iki wis maha ing saliring reh. Parandene kenapa satriya Pandhawa sing jenenge Janaka isih mundi-mundi isih ngaji-aji pusaka ing mapan ana gedhong pusaka sing wujude ya kuwi keris pulanggeni harda dedali lan uga sarutama. Yen kowe njur nyembah njur dewak-dewake karo gaman kowe ora bakal antuk pangapura saka Gusti. Merga dosa-dosane menungsa ki ora kaya dosa menungsa sing wani nyiwakake panembah marang pangeran banjur nyembah pusaka kayu watu lan sak pepadane. Ora bakal kowe entuk pangapura Janaka. Ngaturaken panuwun dene Paduka sampun kepareng ngemutaken dumateng sisiping pakarti tumrap ingkang putra Punarjuna. Sing jenenge wong manembah ngrasuk agama kuwi sing lurus, sing tegese aja ditambahi aja dikurangi, nanging apa wae sing dituntunake marang weda suci ya kuwi tindakno. Mula iki para Kurawa kabeh padha mertobat, pusaka ana negara Ngastina wis dilumpukake, calone bakal disirnake diobong ana ing alun-alun supaya negara Ngastina bali tentrem. Yen pancen Arjuna kepengin gayuh negaramu pulih kaya wingi uni bali marang panembah jati, pusakamu kabeh ndak jaluk tak obonge ana alun-alun negara Ngastina. Anakku Ngerangka Wijaya wonten dawuh Kanjeng Rama tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine kowe wis ngerti apa sing didhawuhake Yang Musukalima. Mula aja wedi kangelan manjinga gedhong pusaka sak anane gaman gawon rene bakal tak aturake Bapa Durna. Nanging nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, pusaka menika namung sifat kandel minangka piandeling diri lan wonten paribasan ora sah nganggo paribasan manjinga gedhong pusaka gawan rene sanane. Bapa Durna, piye ngger Dananjaya? Menika pusaka Madukara ingkang pepethingan keris Kyai Pulanggeni jemparing harda dedali saha panah Kyai Sarutama. Monggo klaturi nampi minangka tandha mertobatipun Arjuna borong anggenipun badhe ngobong wonten madyaning alun-alun negari Ngastina. Ya, yen pancen kaya mengkono bapa banget condong lan rumaja marang lekasmu sing kaya mengkono kuwi sing apik ya ngono kuwi. Ora perlu nganggo gaman, ora perlu ngangge pusaka, ora usah golek pangayoman apa-apa, ning nyuwuna pangayoman karo Gusti sing gelar jagat. Pusakamu ndak pundhut tak gawa ning Ngastina ya nggih. Monggo. Nganggo dasar apa kowe perintah karo Abimanyu? Njupuk wujude pusaka Madukara banjur entuk aturake marang Bapa Durna. Ora perlu wong wadon ngrembug babakan kuwi sing wigati. Ripalungguhan iki ayo melu aku. Arep tindak ngendi pangeran? Wis pirang-pirang sasi aku tapa brata nanging durung ana tandha-tandha antuk nugraha. Mula yen bebarengan kelawan Sembadra tan wurunga bakal ora suwe Arjuna antuk nurbuating Gusti. Dasare apa nek kaya mangkono? Aku wis niteni bali-bali yen ana wong lanang sing digdaya mesti sak mburine ana wanita ingkang utama. Mula ayo ndak kanthi golek wahyu bebarengan karo Arjuna. Nanging pangeran aku kok sujana karo patrapmu sing aneh-aneh sing wis-wis yen panjenenganmu lelana brata kuwi mesti ijen sing dikanthi mung Panakawan. Kok Ripalungguhan iki Sembadra bakal entuk kanthi iki nganggo dasar apa? Wong madon ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna. Ayo manuta karo Arjuna. Yen ra manut kok dalak rudha paripeksa dina iki. Kandi yo kene kowe lemah bengkah nyelo-nyelo
aturan pranatan ana Madukara yen aku ki lagi cedhak kelawan Sembadra kowe ora kena ganggu tanpa beda lamun Todanan Jaya cedhak kelawan Srikandhi Sembadra kudu sumisih ning ya kene Ripalungguhan iki kowe kaya mengkono kowe ora ngerti pranatan sing sabar ngenteni mangsa ingkang prayoga dina iki dina kanggone Sembadra sesuk bengi genti dina kanggo Srikandhi ora kok njur nabrak aturan kangen ya kangen ning ngangge pranatan apa kowe pancen cemburu karo Sembadra padha tuweke cemburu apa Pangeran babar pisan aku ora nggandoli apa wae sing ndok tindakake ning Ripalungguhan iki cara wong etungan kuwi ganjil cara timbangan ki jomplang maknane siji panjenenganmu rawuh ya banjur ana tamu Resi Durna pusaka Madukara sing pepethingan kabeh ndok caosake marang panjenengan nadyan saka kadohan aku krungu lamun wujude pusaka mau bakal diobong ning alun-alun negara Ngastina kuwi sing rati nemu nalar aku wis duwe pangeran aku bakal nindakake cara manembah sing bener ora perlu nggunakake pusaka ning carane ora kaya ngono kuwi elinga pusaka ki digawe yasane para pepunden para leluhur mbiyen sing nyatane dadi piranti wujude pusaka ingkang nyenengake disawalan kanggo pirantine urip carane ngormati karo para leluhur ya kudu nganggo srana kowe kudu ngrawat tinggalane para pepunden nyatane ya kuwi dadi lantaran anggen bisa jayana ora nanggana peperangan bisa unggul lantarane ya jemparing lan pusaka Madukara ning ya gener Palungguhan iki patrakmu malik tinggal kuwi siji angka loro sing jeneng Raden Janaka kuwi piyayine ki alus ya gene kok ngumprem karo Kakang Mbok Bratajaya kowe nyedak-nyedak Janaka ki ra ngono kuwi ora ngangah-angah ngono kuwi saiki tak takoni bloko sejatine kowe iki sapa apa wis pangkling karo bojomu aku Arjuna ya blegermu Arjuna ning sifatmu beda Ripalungguhan iki aku ora nglilani lamun to Kakang Mbok Sembadra ndok kanthi lunga saka Madukara yen Kakang Mbok lunga aku ya melu lunga tegese mengko kudu wong telu yen wong telu mengko dadine ora prayoga tetep prayoga aku ora lila ya yen pancen panjenengan kuwi bener-bener Pangeran Arjuna yen nganti ana wong sing gawe rekadaya rekayasa sandiupaya kanggo srana gawe cilakane keluarga Madukara sapa sing tanggung jawab tetep ndak jaluk Mbak Yumu Sembadra ndak ulungake bareng karo pecahing dadaku yen ngono ki ora kena diimat aku wani karo kowe ora kok wani karo janakane nek wani karo tuwindake sing randalan ngono kuwi ayo ora merata jaya merata tanding ana Srikandhi aku mbiyen pinter perang sing ngajari kowe nalika lakon Srikandhi Mebur Manah nek kepeksa kadigdayan tak ngadili karo kowe ora apa-apa
apa? Lagi wae. Pon Kakang ngancik wewengkon kasatriyan Madukara. Lah kok kowe nangis guguk? Kusik. Sing dumadi apa sing Kandi? Kowe bar ngopo ki tak sawang nek gulumu abang ki ngopo kowe? Janaka kabare lunga lek gulumu abang njur kowe laku sedeng karo sapa? Koko Prabu ampun gampil ndakwa ingkang kados mekaten to. Sri Kandi. Ana lakon apa, Sri? Sri Kandi. Aduh, ngaturaken kedrawasan sing cetha kowe matura. Atur nuwun ing bilire palungguhan samange wonten lampahan ingkang aneh-aneh sinuwun. Pangeran Arjuna sampun rawuh sampun kondur dhateng Madukara nanging kawontenanipun menika benten. Pusaka Madukara sedaya dipun pasrahaken dening Penemban Durna ingkang rawuh wonten ing mriki. Lan badhe nganti dhumateng Kakang Mbok Sembadra jengkar saking kasatriyan Madukara kula mboten trimawit menika lampahan ingkang mboten tinemu ing nalar mboten nate Raden Arjuna kagungan patrap ingkang kados mekaten. Lajeng bantah dredah minggah Pancabakah. Kula tetandingan kalian Pangeran Arjuna elok ing kahanan. Salebetipun Pangeran Arjuna menika kaseser yuda. Kenging menapa lajeng gigit jangga kula Koko Prabu? Adate lak ya kowe dicokot gulune ngono kuwi to. Nek mboten ngoten niku kula mirsani. Lho, getihmu nek kaya ngono, wah Janaka jarak perkara. Bola-bali. Setan. Ora Bu. Iblis lanat setan membo menungso. Aku janjane wiwit kowe nglamar kelawan Bratajaya aku wis ora lila, aku wis ora legawa, aku wis ora ikhlas. Merga si Bratajaya dirabi karo sing jenenge Burisrawa. Nadyan kae cah degleng ning duwe kasepian ora kaya dapur. Nalika ana Widara kandhang Bratajaya kuwi manut karo kakangane. Gaweane mung isa-isa umbah-umbah nyapu nyetlika. Bareng tak pasrahke marang kowe, kok majejuing rasane iki karepmu piye? Setan kowe. Iblis. Ayo. Ayo, Suramrata, Jayamrata, kerbuten aku. Ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal dikrep puluku salombo. Ngantemu. Ngono kok lanang jagat. Ora duwe daya. Ayo. Oh. Sembadra kowe ning endi? Menang Koko Prabu. Sing ngomong sapa? Lho. Bibar menapa kok njur gulune abang kabeh ngoten niku? Cokok. Cokok jangkrik. Mboten. Cokok karo Janaka. Iblis lanat. Nganeh-nganeh omono critane kok Janaka nyokok nglokor metu siunge rak gedang gedene. Janaka niku iya nyokot. Iya, aku ragara. Mula Sri Kandi kelaran gulune kaya ngono aku njur kaya ngene janggaku. Merga ri palungguhan iki ana bab sing ganjel. Janaka kok nyokot ki crita apa? Kowe titik sing Wisnu jare ngerti sadurunge winarah. Yen iso ngrampungi perkara iki aja ngresna kowe. Kula tingalane rumiyin. Paduka ampun teng mriku. Oh iya. Oh sing ketok ndak aku ya. Ha nggih. Oh layak. Mula kok nyokot jebul kowe to.
Kowe lah, kowe wis ngerti sapa Kresna? Dereng ketinggal kok Prabu. Wah, sodong blosor kowe ra. Oh, nggih. Niki mangke menawi ingkang gambui senes niki sing kula undang mriki mboten badhe rampung perkarane. Iki nyapa ora? Siap, gerak. Ao. Rumasane seneng mbak aku di ao. Mbak kaya sing ngenong. Lenjang depan, gerak. Hormat, gerak. Istirahat teman, gerak. Iya. Mlumah, gerak. Ora enek bare sok mlumahe ora enek. Gong, nyun, kowe tek mrene. Lah kok celukno? Rumangsamu piye? Gong, rene iki lho wedokan. Kowe nyeluk Bagong to? Mboten rembak ngoten niku Allah. Oh iki kowe kupingmu selen ora kaya ngono kuwi ora. Wis tuwek ngono dadak maca SD gen ngopo. Upacara susu bendera. Ora nggo susu ya ora. Nengane neka-neka. Dudu kowe sing tak celuk. Lah sapa? Iki. Padha becik kowe man. Inggih Ki Bagong Wilujeng. Ki Bagong Langge tansah pinaringan bagas waras. Iya, awit saka pandongamu, abahe tak nggih hiburan man. Ngaku dandan kaya ngene pamrih atiku men seneng. Inggih ngestakaken dawuh. Ngusum apa kendali sada? Ya, entah ngedek aku terus. Napa menika para among tani muni bibar do tandur. Lah, kabare akeh oma ya. Nggih wonten tikus niku sing ndalari para among tani mboten panen. Wah, jan cilaka padha karo nggenku ya ngono kuwi. Ya disabar-sabarake ya, Man. Menungsa mung kari nglakoni. Iya. Angger kowe pasrah sumarah karo purbane Hyang Agung, wis to, engko kahanan yen peteng yen dedet padange enggal teka ngono. Inggih, mugi-mugi pangeran ngabulaken. Bojomu sehat. Nah kae lho gayeng kae lho wisan dadak nyapa lho iki ora. Gong. Nun, rene. Dipethuk, rene. Apa rumangsamu dadi Kresna gampang apa piye? Modiar kowe. Rumangsamu dadi Kresna gampang apa piye? Ayo Wangsulana jujur. Gampang apa dadi Kresna? Gampang. Yen gampang saiki ijol dapukan ya. Kowe Kresna aku tak Bagong. Upama ngono kira-kira kowe gelem apa ora? Giniyoto. Oh ya wis lek ngono kowe Kresna. Kowe iso ngrampung ning perkara pirang-pirang sembahi dir-diran ngene Kresna ngene. Wis. Nggih, aku tak neng kene dadi Bagong. Nah. Iya. Tete Hyang Kalalodra. Wo senes niku. Wong ilaheng. Iya, Ding. Merga Kresna wis sepuh banjur lali. Hong ilaheng ngawik namastu namasidam. Poko Prabu Mandura. Mang Wangsuli kok Prabu. Oh iya. Oh iya, Yayi Kresna kepiye? Dipun prayogakaken anggenipun pinarak lenggah Koko Prabu. Wah ya, ora sawiji apa Yayi Prabu Ndarawati. Inggih. Anoman si kethek putih. Sewantaman cinta dijak mulih. Konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih. Oh waau. Ngalengka tiobong. Apa ana critane Kresna iki kaya ngono kuwi? Kresnane sing dapuk aku apa kowe? Kowe. Lah ya manut aku no. Oh iya. Ya wis, manut ta. Ngono kuwi. Anoman si kethek putih. Sowan taman sinta dijak mulih.
Kotangan. Konangan. Lah iya mergo ra kotangan konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gedhe. Sembrono. Senggono. Oh iya. Senggono ning, lak kira sembrono ora. Senggono. Ah iya. Sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Ndarawati. Iya, wis ndak tampa. Ora liwat pangestune Prabu Haribawana, Harimurti. Harimurti, ora gake tampanana kula. Inggih sampun kula tampi mugi andadosaken jimating gesang kula. Kaki Bagong prayogakno anggenmu lungguh Kaki Bagong. Nuwun inggih sinuwun. Pangrawan tak cokro ndasmu lho ora. Ya cokro piye? Badar ora? Janji ora badar ilangi nyawamu kowe. Senengane ora. Anak wong bingung kaya ngene malah nyaru-nyaru wus. Kresna kembar. Malah guyu ora. Wah apik lho kuwi. Kresnane loro. Siji kresna ireng, siji kresna gembleng. Gembleng. Gembleng ora. Anoman. Piye? Anoman kok Prabu, Anoman. Anoman Wonten dawuh. isih kuat mere. Dalem. Isih kuat mere. Sampun dangu mboten mering. Gajal merya. Ayo aja guyu lho. Sampeyan iki ora neka-neka. Ha iku ngono-ngono aku ora nek dianggep Bagong metu ora nek dimet. Bocah lucu nek kaya ngono ngerbap kok apik men ora. Njaluk tak cokro apa piye? Lho kok iso memper kaya ngono iki piye? Oh, golek roda pedah. Terus diwenehi danganan ora. Anoman, nang ndi, Lan? Kula mriki. Isih kuat mere. Pun dangu mboten mering. Lho, sebabe Musuhe mboten enten. lah bojomu sayem kae? Saya merobo to. Heeh, nang ndi e? Teng Arab kok. Lho. Wayang tekan Arab barang. Oh, boy. Ngopo? Nggih teng mriku rekake pados arta ingkang amba ngoten. Iya, golek dhuwit amba ning kono iki kena. Ning laladan kuwi wong iki gedhe dhuwur. Engko calone sing amba ora mung dhuwite tok, liyane katut amba. Mergo kaya men sampeyan karo Bagong iki padha. Apa gawe paguyuban ngono karo Bagong ngono? Men setel ngono lho ora. Ora aku karo kowe. Nengane ora. Wah, iso mabur napa nek ditaleni ngoten kok. Rekake kok ya aneh-aneh. Wong ceblok. Pas nang jumbleng e. Anoman tulungono aku. Wis ben aja. Ngene wae. Kuwi rene sing ngundang aku kok. Oh nggih. Musuhmu lawas metu saka kuburan. Lho, Sinten? Alah mosok pangling. Membo dadi Arjuna kae lho. Yen ora kowe sing gambui ora rampung perkarane. Kakang Anoman ya gene kuwi ninggal tata krama wani menteleng malang kadhak lawan Arjuna. Kowe sumingkira aja melu celeng bola teng kebolatengen. Iki perkarane wong Madukara, kowe wong jaban rangkah ora perlu cawi-cawi. Merga ana paribasan mutar.
Wis tuwek ora bongko-bongko kowe. Janji kowe sing jedul saka kuburanmu aku ora bakal mati. Mergo kewajibane Anoman jaga supaya kowe ora tumindak murka. Baliyo, piye? Baliyo, gelem bali sangono Sembadra. Yo. Wah. Gagal meneh. Saben-saben Dasamuka duwe panjangka, duwe gegayuhan, mesti sing ngrampungi Anoman sing ngalangi senggana kethek putih setan. Yen ndak tutuk-tutuk netan wurunga aku dhewe sing remuk bubuk dadi rempon ya. Dina iki Dasamuka mundur. Nanging mundurku ora kalah. Nanging nyungsun kekuatan. Aku nyungsun kekuatan. Janji wong Amarta ndeglek imane tipis panembahe. Yen ndak tutuk-tutuk netan wurunga aku dhewe sing remuk bubuk dadi rempon ya. Dina iki Dasamuka mundur. Nanging mundurku ora kalah. Nanging nyungsun kekuatan. Aku nyungsun kekuatan. Janji wong Amarta ndeglek imane tipis panembahe. Aku teko rene nek. Kaya apa aboting rasamu mergo ngrasake pahiting lelakon ingkang kaya mangkene. Nanging ngerti ya, titanana waton sing jenenge Sukma kuwi isih gandeng karo raga. Menungsa ora bakal bisa endo saka perkara. Lan kanggo ngukur asor lan luhur jiwane menungsa kuwi kena ditonton kepiye kawicaksanane anggene ngrampungke perkara kuwi mau. Bratajaya, apa Kakang Mandura? Yen pancen wis abot maragake diselehake. Yen pancen wis ora kuat kowe sambata. Sapa meneh sing kok sambat sebuti kejaba kadangmu Mandura lan Ndarawati. Yen pancen anggen leladi setya bekti kelawan guru laki ya kuwi Arjuna, kira-kira kowe wis ora sembada. Ayo ripalungguhan iki ndak boyong marang Mandura. Cekake kowe bakal tak muktekke, kowe bakal tak mulyake ana ing Praja Mandura. Kakang Prabu Mandura matur nuwun. Yektine babakan kasetyan katresnan lan bebrayanku karo Pangeran Arjuna ki ora dadi perkara. Ya mung emane sakjenggare Raden Arjuna ki banjur ana pawongan ingkang nggunakake kanggo srana bebutek banyu bening ana ing kasatriyan Madukara.
lan blaka suta wae Kakang Mandura rasaku wis tentrem jenjem marem bisa leladi kelawan Pangeran Arjuna. Nadyan to panjenengane asring lelana brata pancen watake kaya mangkono ning yen lelana ora dadi apa yen bola-bali ditinggal rabi ngene njur kepiye atiku tetep trima merga yen kanggone Sembadra swargane wong wadon ki lamun to ikhlas lahir batin lamun to sing lanang nadyan rabi bola-bali. Mula kang mangkono Kakang bab anggenku omah-omah karo Pangeran Arjuna aja ndok ganggu gawe rasaku isih tentrem rasaku isih marep lan saben-saben Pangeran Arjuna kuwi jengkar saka sasana ora ndak tangisi nanging mesti ndak suruh nganggo donga buktine saben kondur mesti gendong pirang-pirang kanugrahan ingkang piguna tumrape bebrayan akeh Kakang Mandura. Nyata lamun to si Adi ki mutiaraning para putri ya. Koko Prabu Mandura piye ya? Anoman inggih. Abimanyu apa dene Sri Kandi? Ripalungguhan iki tetepe Nata Ndarawati ora bakal negakake pepeteng ingkang klimputu ning Praja Ngamarta. Tegese aku sumpah aku prasetya ora bakal kondur marang Ndarawati sadurunge jedul Arjuna ingkang bisa nggendong Nugroho. Tan prabeda kelawan aku ora bakal bali marang Mandura lamun to durung weruh negara Ngamarta dadi padang jinglang kebak kamulyan. Semene sawetara mumpung tengah wengi ayo nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa muga-muga baline Arjuna dadi srana kamulyane tumrap bebrayan sak indenging negara Ngamarta. Anggen kula ngantu-antu prasasat kaya ngenteni cileming prau gabus kumambanging watu item saking dasaring samudra Bapadurna. Kados pundi kabul kawusananipun anak Prabu Jakapita nawit saking panjurung pandunganipun para keluarga Kurawa ripalungguhan samangke kula kasembadaning sedya Nyidra sarana sandi utawi Rekadaya wujudipun pusaka Madukara. Menika pusaka pepetinganipun Arjuna, keris Kyai Pulanggeni, jemparing Harda Dedali saha Sarotama. Kanthi kula ngrimuk dhumateng raosipun Arjuna menika mangke tartamtu sepisan para Pandhawa boten rukun malih karana Arjuna tumindakipun milar saking paugeran. Nyaosaken pusaka tanpa nyuwun idi palilah pirembakan kalian para kadang Pandhawa menika sepisan. Angka kalih ripalungguhan samangke para Pandhawa badhe kecalan bau ingkang santosa karana para Pandhawa menika Surasekti Mandraguna kadigdayanipun ndrebeki jagat karana Arjuna anggadhahi wujudipun pusaka ingkang pepetingan. Wah, syukur bagi sewi tila kados mekaten. Enggal kemawon pusaka menika dipun obong wonten madyaning alun-alun supados dadi aru. Tartamtu para Pandhawa nglumpruk tanpa daya. Kula namung nderek kepareng paduka Kartomarma wonten dawuh. Gawanen pusaka Madukara obongen sirnakna madyaning alun-alun. Ih, ngestakaken dawuh Koko Prabu.
manghalat-halat mubal-mubal dure prasasat kaya ndilat langit madyane alun-alun dadi abang branang sorak gumuruh para sata Kurawa nekseni lebure pusaka Madukara Tetiga nanging elok ing kahanan kaya gaiping Gusti ing Amakarti musnane pusaka Tetiga wenteh wantah pewujudan satriya ingkang bagus ing warna saka geni murup sapa pambuh marang aku jenengku Bambang Madu Bronto kowe dak siya karo yasane para luhur wujud pusaka ripalungguhan iki Kurawa kudu nampa pidana saka aku wah kowe sing nyidam terbelo ijen tanpa ruang ngibarate iwak kecemplung wuwu ilangi nyawamu yo oh. Wah. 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 Oh. Wah. Wah. Oh. Wait. Ah. Wah. Wah. Oh. Ah. Ah. Oh. Wait. Boy. Parah. Wah. Ah. Wah. Wait. Oh. Ah. Oh. Ah. Wait. Riwian malah dadi grojokan ngibarate buruceng kelangan delek apa durna keng menapa wonten lampan ing kados mekaten sak sampunipun pusaka Madukara dipun obong wantah wenteh wujude satriya bagus kalang kabut para Kurawa niku pripun kula mboten mangertos sampeyan sing gawe rekodaya iki gandeng sampeyan sing gotong wujude pusaka mondong wujude pusaka Madukara sampeyan kudu tanggung jawab aduh ingkang kula sambati namung Arjuna ingkang saged ngendhaleni mangsa borong sing bakung Ngastina tentrem Janaka ngendi ayo Suramrata Jayamrata gerbuten aku para Kurawa urung marem rasane ngatiku lamun durung bisa ngremuk Kurawa 100 yen perlu tinimbang negara iki kanggo rebutan Ngastina bakal tak obrak-abrik Omtete Yuwang Kalolodra Mas Patik Raja Dewaku Raden Arjuna ndok rewangi tapa brata lan prihatin ana tengah alas iki sejatine apa sing ndok goleki apa sing ndok gayuh uripmu wis mulya wibawa ora kurang sawiji apa ya kene kok malah golek rekoso kowe Gus aku ngrumangsani dadi satriya sing kudu mulyake kawula rasaku abot nyawang para kawula padha karantan mulaya mung kanthi laku puja brata puji dikir supaya negaraku antuk katentreman ingkang sejati rasa tentrem kuwi bisa mawujud lamun to bisa nguja marang kekarepan rasa milik lan kekarepan yen ora dikendhaleni kanthi rasa panarima lan semeleng rasa
tangeh lamun bisa nggayuh marang tentrem. Banjur gunane apa menungsa duwe nafsu yen ora dituruti? Gunane nafsu iku kanggo nggugah greget lan musike menungsa. Nanging yen manungsa uripe dikendhaleni nafsu yekti bakal dadi gedibale setan sarta iblis. Yen ngono anggonku dadi nafsu ngancani uripmu wiwit lair nganti dina iki ora ana guna pedahe. Yen pancen kowe ora gelem nuruti kekarepanku, aku tega mrawasa karo kowe. Apa abamu? Janji ra prayekna lair batin rangsang kemuda brodol susmus.
sawik namastu namasidam Kulut Arjuna yektine jeneng kita mono patut lamun to sinebut sari patine menungsa mutiaraning para titah yektine mungsuh ingkang abot dhewe kuwi dudu wong liya nanging hawa nafsu ingkang gubel ana ing anggamu nanging nyatane Jawata Cakra Kembang Sang Hyang Kamajaya nekseni anggenmu pinter ngendhaleni kelawan hardane kanepson Arjuna wis ndok tuku sarana laku ndok tebus sarana prihatin pirang-pirang candra suwene wis sak trepe lamun tori palungguhan iki jeneng sira nampa Nugraha ingkang sinebut simbole wahyu katentreman ingkang wantah wente wujuding tirta utawa banyu ingkang winadan ana ing gendhaga lamun ta nduk siramake sarta nduk gebyurake marang sedingah papan nduk surung kanthi donga suci tartamtu dadi srana hayune sagung dumadi Arjuna. Kulun ngaturaken genging panuwun kang tanpa pepindhan dene paduka paring sih nugraha dumateng kula pintermu ngendhaleni utawa murba marang kayun ripalungguhan iki jeneng kita trep lamun ta nampa nugraha tirta katentreman sapa wae ingkang ngersakake sapa wae ingkang kepengin lan jejaluk marang wujude tirta katentreman aja nganggo rasa wigih ringa-ringa lahir batin wenehna barengna karo surunging donga satemah ora mung ngamarta nanging jagat raya kabeh anane mung tentrem Arjuna. Ora bisa wening kang dadi ciptaku merga wujude raha celeng sing wirawiri kaya ngecik karo bomo. Tangeh lamun aku bisa mangesti sawiji kelawan gaibing Gusti. Lamun to celeng kewan nista kuwi durung pateni. Ora nduga mana Paman Arjuna ingkang mapan ana ing wana Palasara. Ya anakku nggih setija pancen kaya mangkono. Ya gene kuwi ninggal tata krama ora gelem nindakake basa kang prayoga marang pamanmu. Wah, ora perlu, Paman. Ripalungguhan iki lagi merkitik batinku. Aku mau nglepasake jemparing sing tak tuju wujude raha utawa celeng pamriye men mati ora ganggu gawe anggenku semedi kuwi kewan nista nanging ya gene malah
kowe sing ngayomi ketitik jemparingku nduk tampani nganggo astamu kuwi kewan nista lamun to dipangan lamun to daginge celeng dipangan sing nista dudu celenge nanging menungsane kuwi ya makluke Gusti tinitah ana alam padang awit saka keparenge pangeran kejaba saka kuwi sawangen celeng kae wujude wadon lan lagi mbobot yen kowe tega mentala mateni celeng tegese mateni nyawa loro mbuh raidep kowe mbelani celeng ketemu pirang perkara padha-padha makluke Gusti kudu padha-padha ngayomi siji lan sijine kowe sing dadi pepalang kowe teko kene sing nduk arah apa wahyu katentreman wahyune wis ana tanganku Paman Arjuna gagar wigar ora antuk gawe tanuru ngomong bakal nandhang kewirangane ngatasi atmajane Ratu Gong Binetara mawali-wali aku nggayuh wujuding wahyu nyatane ora nate kasembadan apes banget uripku iki paman Bijo kala mangsane menungsa mangkat golek nugraha kuwi niate wis kleru pamriye sakuse antuk nugraha satemak antuk pangalembana saka wong akeh mongko sejatine saripati ning wahyu kuwi lamun to ora perlu kowe dadi wong sing sugih lelabuhan ora perlu kowe sing dadi ratu sing mendem karo pangalembana ingkang baku bisa nggawa kawulamu marang tentrem nanging nyatanipun wahyu kala wau sampun wonten asta paduka Paman Arjuna yektine Janaka ki mung nglantarake wahyune katentreman mawujud tirta ing mapan ana ing Gendaga lan iki ana Gendaga meneh sing isih ora ana isine tegese Gendaga iki mengko sing isi tirta katentreman saperangan ndak wenehake marang kowe baliya marang negaramu Trajutresna kiblat papat pojo ing kraton siraman nganggo tirta katentreman bareng ana kanthi puji dikir lan ndedonga lamun to tulus kang dadi panyuwunmu ing kono kowe bisa mujudake tentrem lan raharja negaramu Trajutresna aduh matur nuwun paman nuwun paman ya dadi bali bola bali marambak makaping kaping 1000 kanugrahan ingkang mudhun saka langit sing nampa yen ora Pandhawa ya anak-anake nyatane ripalungguhan iki dewasane nrekseni lamun to Janaka ingkang gendhong kanugrahan wahyu banjur sing ndok karepake kepiye Dewasrani ndak jaluk wahyumu lahir batin bakal ndak pasrahake tek ngono tembungmu merga wahyu iki awujud tirta katentreman lan sak trepe lamun Arjuna nyebarake tentrem iki marang sedhengah papan lan marang sapa wae mara gage maju lungguhmu tirtaning katentreman mengko siramna ana negaramu kraton kiblat papat surungen nganggo donga tartamtu bakal widodo
kaya ngono kuwi padha karo ngenyek lawan Dewa Srani. Janaka, aku gelem nampa nugraha. Lamun to ana syarate sing nduk karepake piye? Ndak tampane tirta katentreman ning bareng karo potole janggamu. Janaka ripalungguhan iki wis cetha pratela sing jenenge kautaman lan bebener tartamtu bisa manjer kumlebet ana ing jagat raya sing tegese sing bener bakal jejer ingkang luput bakal mawut. Yo Bathari Durga banjur sing nduk karepake kepiye? Aku ikhlas lahir batin bakal nyaosake saperangan tirta katentreman marang atmajamu Dewa Srani ning nyatane patrape anakmu malah kaya mangkono. Iye. Menawa sampun dados watakipun Dewa Srani menika kados mekaten. Samangke kula namung badhe nderek menawi kula dipun lepataken karana ngiring Dewa Srani mapan wonten mriki kula nampi pidana menapa kemawon nderek Raden. Bathari Durga, babar pisan aku ora duwe rasa serik, rasa gething kelawan jeneng sira. Merga wis kinodrat dening jagat. Jeneng sira tumitak ana marcapada kuwi dadi widodari panggodha pangrencana. Pancen kewajibanmu ki nggura gudha kelawan menungsa. Upamane ana menungsa sing patrape ala, sing kleru kuwi dudu durgane, nanging pancen menungsane sing ora pinter ngendhaleni kelawan kanepson. Aja nganti pegat, aja nganti kendhat, anggenmu netepi marang kewajiban, ya kuwi nggodha karo jiwane menungsa. Saripatine menungsa sing kuat ing panggodha, yekti bakal mulya wibawa besok ana ing swarga. Aduh Raden. Manter tejamu gedhe pangaribawamu pratandani lamun wis antuk nugraha kowe Arjuna. Inggih Bapa, sedaya kala wawet saking pangestu panjurung paduka Bapa Durna. Weh, nang ripalungguhan iki kowe metu saka alas palasara iki ya ngger. Aku tulungana, kadangmu Kurawa tulungana. Sing jenenge dulur kuwi tega larane nanging ora tega patine. Kok mekaten kados pundi nalaripun? Nalika semana aku nindakake karti sampe reka daya rekayasa sanggit rungsit. Ya kuwi boyong wujude pusaka Madukara sing jenenge Pulanggeni Harda Dedali kelawan Sarutama, banjur dening para Sata Kurawa diobong ana madyaning alun-alun kanggo nyuda kekuatane para Pandhawa ning entek-entekane Kurawa ingkang bubar mawon. Merga jemparing telu ki malah kababar dadi satriya ngedik daya Surasekti Mandraguna. Yen ora ndok kendhaleni bakal ngrusak ngremuk negara Ngastina. Sapa nun inggih dangu dumateng jasad kula, nami kula pun Bambang Madu Brangta. Waton raselak saka batinmu kowe dumadi saka pusaka Madukara. Sakjroning aku Tapabrata mesti wae ora ngasta wujude pusaka ning nyatane kowe malah metu saka gedhong pusaka. Kowe gawe onar gawe geger mula sara kelawan para Sata Kurawa.
Nyuwun pangapunten Raden, patrap kula kados mekaten kala wau supados para Kurawa menika enggal mertobat mboten sanget-sanget anggenipun tansah ngumbar dumateng kanistan wonten ing jagat raya. Isene jagat ki pancen ana loro, ana utama, ana nista, ana becik, ana ingkang reget. Wis dadi kodrating pangeran ora perlu kowe cawe-cawe tumrap lelakon iki. Apa meneh ndak sawang sumbarmu bakal ngrusak ngremuk negara Ngastina iki ketemu pirang perkara. Ngastina, kraton Ngastina iki dudu yasane para Sata Kurawa nanging yasane para luhur biyen ya kene entuk katutke dosane. Kowe bali ning Madukara apa ora? Yen ora bali, ripalungguhan iki tak kipatake kowe aja melu Janaka. Aduh, aduh. Sinurung mantra suci nenggih Sang Arjuna amandeng dumateng Bambang Madubranta mangkono sigra den sempyokake wujuding tirta katentreman babar dadi pusaka 3.